Amurwani deniro samati meminta yuang manon cipta wening manteng pangestine kang ginayo pituduh sayekti Gusti ngijabahi kasidaning kayuh
Bura Burnita merot hanggegeteri sindung riwut magenturan mawur lesus lir pimusus udan deres suarane gluduk jemeder maleger lindu bumi gunjing ing akasa peteng dedet lelimengan mengkono candrane Narendra Dwarawati Maha Prabu Sri Bathara Kresna kang nedheng kataman liwung kasluting kewuh bebasan pundhake kanan kering kaya den boboti Gunung Mahendra lawan Gunung Mahameru nadyan to titising Bathara Wisnu parandene datan bangkit suminggah saka jidharing kodrat garising papesthen keplasing pambudi mantenging cipta nurakawa minyak pepeteng ingkang hanglimputi jroning batos cengkah diya dinya nadyan to srupa mesuning cipta lan pangrasa nurakawa gayuh ning neng awas eling malah saya ngombro-ombro karo ban rubeda satemah kunus jatining Wisnu alasan Prabu Kresna tatkala narepa Kresna tantulus anyakra ring Resiwaraja Nawisuta kang munggah kekalih ing rata Teher tumiyang ingkang sarutama tanwarta magawe ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Kora Sidam Sekaring Bawana langgeng katone Bathara Kresna wis kelangan kaweningan koncatan kawaskitan dene bingung ngejum ruweting kahanan pukulun dapur kapara lumrah yen to jejering titah meksih kedungan apes peteng salah apa dene susah kosok baline tenemu mokal yen to Bathara Wisnu sing wis kasusra mangka dewaning adil dene wis nyingkur adeking diri nerak jejeging hukum Kresna ulun lagi kepengin merwi underaning lelakon durung mijang durung nyebutake sapa sing bener lan sapa kang luput pukulun nadyan to muhung dumunung ana ceceking ati kerjeking pangrasa lamun condong marang salah siji yekti tanpa beda wis netepake sapa sing bener sapa kang luput Prabu Kresna tumraping Bathara Wisnu Setija lan Samba iku kaya dene Kresna lan Wisnu loro-lorone ngatunggal yen to ditraju padha bobote pukulun semono uga Bathara Kresna pangrengkuhku Setija putraku kadewatan sedeng Samba kuwadagan loro-loroning nunggal kulit daging mukal lamun to Kresna mbela salah sawiji
Kadangmu padha aran dena becik besok amendemo baris Kang Prayitna Saron tawanging Dwarawati Kresna apa pukulun yen to pancen mangkono paran margane bisa ngrampungi perkara iki awit antarané Stija lan Samba kudu cetha bener sarta lupute sarta kalah lan menange Kresna pukulun menang kalah bener luput kawengku dening Kresna lan Wisnu lho ngono pangajabmu ya pancen mengkono ayan pancen kono ayo dijajal kaya apa dadine kelakon
aku ya iso ah. Nyatrangening kalang yen aglar pandamung paratina nergekonang. Oh
Oh Dinoner kekoneng surm sorote tanpa padang kasolan pacare dedep tidem prabawaning ratri Sasadara wus manjir kawurian tan kuciwa memani manggap Sri nateng dalu sini woko Sangya Pradase aklar neng Cakrawala ing ulat nglangut prandene paksa kebegan saking keng tarangkono kang sumiwi Warata
Barata tanpa selo ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara ya wangsuk sema mangadi luwih muga ngayamana marang para dasih miwah kayuwananing ingsun. Paman Patih Pancatnyana kawula nuwun wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun keparing miji kawan iki ngading kepatianipun Pancatnyana. Adipati Yayah Griwa wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun Ancak Ugra lawan sira Hami Sunda. Wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Sinuwun Marmane Pasih Bantomara adoh ing sunawi cerak sansaya dak araketake jroning Pasewakan Agung iki. Paman ingsun namung menggalihake bab perkara sugeng ingsun ana negara Surateleng ya negara Trajutrisna iki. Muragake cacaten kekuranganku mapan ana ing ngendi? Coba pikir. Ola ali enalarmu. Petungen sing kanthi genep. Cacate stijo kuwi ana ngendi? Menawi saking pangraos kula paduka sinuwun menika boten wonten cacatipun. Namung kemawon inggih menika bab perkawis titah manungsa menika boten sampurna. Ingkang sampurna piyambak menika inggih Gusti ingkang nitahaken jagat. Bener. Kawibawan ingsun uga darbe kawibawan. Negara Surateleng, negara Trajutrisna ayem tentrem para kawula padha sayuk-sayek saeka kapti nggone ngangkat marang jejibaning negara. Kadigdayan. Bab perkara kadigdayan sapa sing arep madani karo Stijo? Ingsun darbe kasekten Aji Pancasunya. Aji Pancasunya tegese panjenenganipun duweni kekuwatane urip ingkang dumadi saka anasir petang perkara bumi geni banyu angin kang kawengku dening swasana bisa ndayani marang kekuwatane uripku kuwi Aji Pancasunya. Inggih sinuwun. Dedeg piadeg kebagusaku tak rasa ya wis cukup. Rak ya ngono Pancatnyana. Nggih, kasinggihan dawuh paduka. Nanging apa to sababe? Nanging apa to sababe garwaning Sun Yayi Haknyanawati tansah leleda wiwit ingsun mengku garwa. Ingsun kawiwaha ana negara Tasikretna kelawan Kanjeng Rama Prabu Kartaknyana. Wiwit ingsun dhaup nganti tak boyong kondur marang negara Trajutrisna nganti riklungguhan iki. Pancatnyana. Aduh. Nelongso rasane atiku. Sebab garwaning Sun Yayatnyanawati mung tansah leleda. Ora gelem nuruti apa kang dadi krenteking atiku nggonku tresnani kelawan Yayi Hatnyanawati. Mekaten sinu. Iya. Yen to nganti tak kondurake marang negara Tasikretna. Saiba kaya ngapa loking para raja Narpati ing atase Stijo putra Narendra Dwarawati putrane Narendra Gung.
Mengku garwa wanita tasih Ratnawati nganti ora tut bojone dikondurake. Sepira wirange Prabu Boma. Apa ora glandang sarang saka pucuk? Pikir. Dari kaluhuran sabda paduka sinuwun namung mugi keparenga paduka Kanjeng Sinuwun menapa dereng dangu kaliyan ingkang garwa Kanjeng Ratu Agnyanawati menapa ta sababipun alaleda menapa ta sababipun namung tansah ngungkuraken katresnan kaliyan paduka sinuwun menapa sekintenipun ingkang boten meranani penggalih paminipun darbe panyuwun menapa kekirangan menapa paduka Kanjeng Sinuwun inggih Kanjeng Sinuwun lirsat pating sun kang tumiling angulati puspitokan medem endah ing warni midring taman non sekar warsiki menyut ing yas boyata jatu krama Pancatnyana wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun tak rasa bener aturmu Pancatnyana yen to pancen panjenenganing sun arada kalih piyan lire sawetara dina kepungkur Yayi Ratu Agnyanawati darbe bebono darbe pepanggil darbe panyuwun lawan panjenenganing sun lah rak mekaten sinuwun lajeng menapa ingkang dados panyuwunipun ingkang garwa Kanjeng Ratu Agnyanawati mengkene mung tak rasa panyuwune Yayi Agnyanawati kuwi mau ngebot-boti rasaku lho liripun ngawrat-awrati penggalih kados pundi mengkene Yayi Agnyanawati gelem rukun ngladeni kelawan panjenenganing sun nanging yen to panjenenganing sun bisa ngyasakake dalan gedhe panjenenganing sun kudu ngyasakake dalan gedhe kenceng tanpa menggok wiwit saka negara Traju Tresna nganti tekan negara Dwarawati piye Pancatnyana penemumu piye kagyatri sang kapirangu renang kul kinempit kempedho sangernaning dawana yoki tukang walang ati Sinuwun lah menika rak panyuwun ingkang gampil gampang piye coba aturmu gampang piye lah kinten-kinten menapa paduka sinuwun badhe kawratan menawi badhe mangun margi kenceng saking Traju Tresna dumugi negari Dwarawati tanpa menggok
kinten-kinten menapa bondo donya Traju Trisna menika boten nyekapi menawi kangge yasa margi. Dudu perkara ragate Pancatnyana. Pangedikan ingsun iki mau durung rampung. Oh, ngaten. Lajeng sing bot-boti rasaku. Dalan kenceng tanpa minggok saka Traju Trisna tumeka negara Dwarawati kuwi nratas astana Gada Madana kuwi pesarehane leluhur Dwarawati ya leluhur Mandura mangke nyuwun palilah kaliyan ingkang kawogan. Pancatnyana kuwi aja kegampang perkara iki. Tak rasa yen to Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kuwi to gampang ngelingi yen tak iki putrane. Nanging sing baku astana Gada Madana kuwi wilayah negara Mandura. Kuwi tlatah negara Mandura ingkang darbe panguwasa Kanjeng Prabu Sri Baladewa. Nyuwun palilah kaliyan ingkang wasinuwun Prabu Baladewa. Ora gampang Pancatnyana. Ngerti to kowe watak wantune Kanjeng Prabu Mandura. Sinuwun menawi tetela mekaten kantun dugi prayogi paduka sinuwun. Awrat katresnan menapa paduka awrat inggih menika babagan Gada Madana. Menawi paduka awrat Gada Madana inggih sampun menawi ngantos ingkang garwa Laleda inggih sampun ngantos dipun penggalih. Nanging menawi paduka ngawrataken katresnan badya kados pundi kemawon. Menawi perlu Gada Madana menika dipun ratas menawi risak dipun pulihaken dipun wangun nglangkungi ingkang sampun kula kinten ingkang wasinuwun Prabu Baladewa boten badhe duka menawi to paduka menika tulus anggenipun badhe mangun Gada Madana. Ngono Pancatnyana. Inggih sinuwun. Nggih. Saking pemangge kula pun Yayagriwa, kula nayogiyani sanget. Menawi to wiwit dinten menika ugi kula nderek nyengkuyung upamiya kula kadhawuhan makarya ngrata Gada Madana supados dados margi ingkang alus wiwit saking Traju Trisna tratas Gada Madana dumugi wonten negari Dwarawati. Para senopati anung-anung Traju Trisna sawiga ing dhiri siyaga ing gati. Bagus. Yen to pancen ngono. Pancatnyana wonten timbalan iki ngadhawuh krikna kabeh para prajurit Traju Trisna. Kon nyamatakake gegaman. Gamane wong dandan dalan wong gawe dalan. Aja nganti ngujiwani pira probiyane. Matur kelawan panjenengan ingsun. Tak kira bondo donya negara Traju Trisna ditemu kaya banyu diusung ana kaya wedi ora bakal entek. Kanggo mangun kaluwihane kebecikane Gada Madana ngungkuli kaya sing wis tak kira setija sembodo. Sembodo Pancatnyana. Lah arak ngaten sinuwun. Menawi sampun wonten dawuh paduka ingkang sinuwun mekaten boten tida-tida raos sing manah kula. Anggen kula badhe nindakaken jejiban luhur menika. Malah dinten menika kula daya-daya nyuwun pamit. Berkah pangestu paduka rajan ing lampah ingkang kula pundi. Ya. Sak bungkur timbalana Tejamanti Sarawita kon ngadhep ana ngarsaning ingsun.
Togok wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun. Bilung Wonten dawuh bose. wong sakloro tak timbali marak. Kaget kok rasane atimu. Katemben menika kula katimbalan wonten ngersa paduka ingkang sinuwun. Wonten wigatos sing karsa punapi lho. Togok Rene Togok kuwi klebu manca kaki tuwa-tuwaning wong Surateleng. Inggih. Para gagi aturna, Gok. Gada Madana kuwi apa bener yen to kuwi tlatah negara Mandura? Oh nggih, leres. Gada Madana menika papan pesareyanipun leluhur Mandura. Mangkono kok. Nggih. Pesarehane para leluhur Mandura nggih kalebet Prabu Basudewa. Kang ramanipun inggih Kang Rama Narendra Dwarawati lan Sinuwun Mandura. Rikala semanten Gada Madana menika ingkang reksa mara sepuhipun ingkang Rama Dwarawati Prabu Kresna Pandhita Rewanda ingkang peparab Resi Jembawan. Mengkono nggih. Nah, sak sampunipun Sang Resi Jembawan menika kundur dhumateng Kasidhan Jati sak mangke dipun lenggahi inggih menika putra Dwarawati kares ingkang rayi piyambak nunggih Rama seji ibu. Sapa kuwi? Lah ingkang rayi Raden Gunadewa. Resi Gunadewa menika ingkang rayi menika putranipun inggih menika ingkang Rama Sinuwun Dwarawati ingkang mijil saking Dewi Jembawati menika nami Gunadewa menika kangmasipun Raden Samba. Lah menapa to sababipun Gunadewa kok mapan wonten mriku? Sabab Kang Rama Prabu Kresna menika lingsem darbe putra Resi Gunadewa menika. Lho, kok lingsem? Sebab apa Kanjeng Rama? Nuwun sewu nggih. Kang rayi Resi Gunadewa niku satriya bagus. Ning pisan mali nyuwun ngapunten. Buntut. Lho. Duwe buntut nggih. Milanipun Kang Rama radi lingsem. Milanipun dipun papanaken wonten inggih menika pertapan Gada Madana. Pancen pangendikanipun ingkang Rama Sinuwun Prabu Kresna nggih sae. Gunadewa kowe tak kekudang, kowe tak gegadang, kowe dadi resi, kowe dadi pendhita. Kowe mapana napak tilasa. Ana palenggahane eyangmu Sang Resi Jembawan. Kowe tak paringi tetenger Resi Gunadewa. Ning pengendikanipun ingkang Rama menika janipun boten tandhes batos, jane isin duwe anak buntut niku wau. Oh, ngono to, Kang. Ah iya. Wah, iki apal tenan karo sejarah. Awitekno dienggo tinggalan anak putu. Kados ngaten menika. Oh dadi Gada Madana kuwi isih ana sing nglenggahi tasih. Lah mongko kok tak paringi dawuh. Ingsun bakal yasa aratan gedhe dalan kenceng sing tanpa minggok wiwit saka Traju Tresna tekan Dwarawati kenceng tanpa minggok kuwi panyuwune garwaku Yayi Hatnyanawati. Mongko kuwi kudu nratas Gada Madana. Piye kok? Lho mangke riyen. Piye lho? Waduh bahaya. Pun saestu niku. Mbah pun. Ampun ah. Ngaten nggih. Nyuwun ngapunten. Badhe dandos-dandos menika ora mboten kedah ngrisak menapa malih namung nuruti penyuwuning garwa. Boten kok nama dipun dewak-dewakaken boten. Ning niku sejarah, enten critane, enten melakone. Ngaten lho.
Menawi ngantos menika mangke dipun risak, kuwi ora tak rusak, Gok. Upamane rusak bakal tak dandani. Lho, nggih, leres. Leres. Badine dipun dandosi. Nek sing gadah wilayah dereng kinanten nawi kepareng. Ngoten. Mongko niku wilayah Mandura. Priksa to ingkang Wasinipun Prabu Baladewa. Tak rasa Kanyawa Prabu Mandura ora bakal tekan semono, Kok. Tak ayati. Aku rumangsa wirang, rumangsa isin ing atas aku ki wong lanang ora iso nuruti karepe bojo, apa meneh garwaku Yayan Nyanawati. Bomo ki putrane Prabu Kresna, Ratu Kondang Kalok Kadana Priya. Ing atase nuruti penyuwune garwa kok nganti mrujut, nganti wurung. Sepira wirange Setija? Nggih pun monggo. Ning kula pun ngaturi pepenget lho. Kula pun elek-elek ing atase jare kula niku dianggep tuwa. Yo, Kok. Dadi apa-apa dina iki bakal tak tindakake ingsun wis perintah lawan para prajurit Traju Tresna sing pepethingan. Kabeh supaya makarya gawe dalan. Wiwit saka Traju Tresna nganti tumeka ing Gadamadana. Pungkasan nganti tumeka ana tlatah negara Dwarawati. Yen perlu tekan ngalun-alun negara Dwarawati. Ngaten sinu. Yo, Kok. Dene iki aja dikangelan. Ayo, tutno panjenenganipun bakal ngawat-awati kabeh para prajurit kang padha makarya. Karben ketok yen to manunggaling kawula Gusti antarane ratu lan kawulane lan prajurite manunggal. Nggih, menika sae. Monggo kula dherekaken. Semangka anggrod sumbar
Wilmuna. Wilmuna. Kawula nok-nok nonton timbalan iki ngadhawuh Sinun. Aja wedi kangelan dina iki panjenengan ingsun aja lumawat marang Gada Madana ngawat-awati para senopati miwah para prajurit. Ngene bakal yasa dalan kenceng tanpa menggok. Wiwit saka Traju Trisna, Gada Madana nganti tekan Dwarawati. Mongko nratas Gada Madana. Mula Gada Madana yen perlu digempur luwih dhisik. Nanging nadyan mengkono ingsun saguh bakal mangun saguh bakal dandani luwih becik kaya ingkang wis mekaten Sinun. Ya. Inggih. Menawi kepareng paduka mekaten. Monggo Sinun kula dherekaken suwawi. Kula aturi nitih wonten inggih giri kula. Ya, sing prayekna ngati-ati. Hey